Kelakuannya sing ora genah ta gak tau mulai. Entute, ampune bro. Gantian, ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo, sokan ngincep-ngincep no, RT. Oh no lah. Ayo. Ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Gentenan. Kate tak getno iki engko wedi lek wetenge senep. Dek tambah DJ jare. Ciliprin. Aduh. Ayo Pak RW. Pak RW, wes sampean Pak RW. Ayo Raja Sawer. Ceruso lagi gebuk lah yang ngono. Lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Getno, aduh. Lah kok eman-eman. Nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, losno wis. Yo, jujur ae, wong aku iki biasane mari iki meceli watu, masang pendasi. Long watu ta, watu mari iki. Dari watu mari iki. Wis. Ada, lha kok anteman Pak, klutik radi yo sini-sini wong kampung kidul ta. Lha kok tak jamoni ben dina iki nandi ta kono. Ayo. Get no. Get. Get. Ludik. Ada kerasa. Ada kerasa nanti mbak kancaku gabuane mek keludik. Yang ngono. Kok terima kancane dhewe alon-alon, ora penak dhewe. Ayo, Mas Andi, getno wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ngono lho lek gebut. Ojo menesor-menesor. Ana jago keloro iku kok. Es kene Pak RW. Heeh, kayak berkat no. Wis awak kate ndelok dulurku aku, Pak RW, ndelok gabukane Pak RW apa iki? Dul. Iku watu temenan ta iku? Asli ta iku? Ndelok sih temenan watu ta guduki. Tuh. Niki ancene watu sing biasa tak pasang ya di pondasi. Watu temenan ada di wae. Get noli. Pelek. Aduh, ora krasa. Kurang mantap jarane. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ini lho. Nah, dulur lanang iki lek gebuk. Ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ngono. Kentang kencur Mas Andi. Oh, kepingin. Wong buke susu lek karo kena. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo. Ngono. Wah. Ayo. Ware jan. Yo, Pak iki cocok. Cocok lagi sing gepuk.
Wayo mesti ae tukang pecel. Tukang mondasi. Watuhe gotir. Ayo. Gekno RT wis. Nah, yang ngono. Aja tanggung-tanggung wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Waduh. kurang mancep. Nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Waduh, mencelat CC. Masih ono jari Mas Adi. Oh, incepno wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Waduh. Tewal. Nah, ayo. Wah, kurang banter. Kurang banter berarti. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, yang ngono ta. Percaya kalau tukang mondasi aja nih. Bukti ini so rempah kok waktu nih. Tukang mondasi jelas lagi wis. Penak melo pencai turu ya nih gerakal. Ayo dulur, lek wani munggah gepuk gak apa-apa. Loh, 20.000 iki lho wis salah gepuk lho iki lho. Ayo wis. Ayo popok iki ayam murah iki. Ayo dulur. Duh, meneh iku wayahe ngrungokno pengajian. Lek saiki wayahe gepuk-gepukan. Loh, temenan ta iki? Iya, ya ngono lho. Pak RW, wah ayo Pak RW. Waduh. Ayo Pak RW. Singket. Mana? Lu lah kok cepet. Ayo, Allahumma sholli ala Muhammad, Pak RW. Get no. Ayo Bapak Adim. Sampeyan malah gepuk. Ayo cak ora kademen. Rupanya pingin suwe. Oh ayo ojo, urung ayahe. Ayo, Allahumma sholli ala Muhammad. Lah yang ngono. Pencak kok ganteng dhewe. Ya lek nang kantor. Ate ngulit ae. Tukange sing remek. Lah iya, Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, ya temenan lagi. Lho ngono lho. Nah, ya iku. Mantap lah yun. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono lho remek wis. Jeluk tapi remek tapi. Allahumma sholli ala Muhammad. Waduh. Lah gebukane tapi padha ambek aku iki lha ngene. Giatno dedekne lha lek padha ae sing jelek ngono. Ayo Di, kon wanita ora kon gebuk iku. Oh njaluk watu kon. Ya sing penting nyawere lek ana watu iku. Iya. Ayo. Watu iku ngono. Gak apa-apa masa cacakku dhewe, padeku dhewe gak apa-apa. Ayo sing penting saweren ayo. Di, wanita ron. Deh, iku padeku dhewe iku tapi saweren gak apa-apa. Lha iya watu. Wingi wis mari tak jamoni wisane. Kuwat mbak mosok kon kei roti kok apa sak karepmu wis. Giatno.
Lah. Lho ya ngono lho iki lho dulurku. Allahumma shalli ala Muhammad. Gietno tapi. Iki Pak Deku masuk gietno gak apa-apa. Aduh. Celidik ngono jare anak celidik ngono. Aduh, tambah plek ngono iki. Ada lho iki lho ya apa ya? Lah tapi gebukane nek plek ngono iki. Lho iki kayak rada ceklik ngono kae diane. Anget ya. Ayo, Allahumma shalli ala Muhammad. Gietno wis lho ngono lho. Loh, gantian Sony ojo. Loh, watu. Di, watu kan wani sauron. Iya watu. Asli ku watu iku. Boleh kok dadine roti ya gak ero. Nek sing digotong watu. Ya aja gebuk tok rek, ya disawer. Oh iya. Nah. Langsung remah wis. Percaya aku sing duwe kiran. Duwe sound system kok ganyong, Bro. Lek ngene percaya Sony Audio. Saking ketepaan watune tepak gembuk. Lah iki aduh coba sih gini. Yo, Allahumma shalli ala Muhammad. Mantap. Suwe-suwe ya banter lek ngebuk. Oh ae. Iya iki nyene sing duwe Sony wis entekno wis sabarane. Wah, duwe loro gegem. Iki nyawer sing mulai sedina mantel 1000. Ayo. Semua. Ya waktu dah, 50.000 kok. Ngono. Ayo, Muhammad sallallahu Muhammad. Waduh, jangan percaya lek Sony saiki tambah banter lek ngebuk. Los. Ono. 50.000 yo pindho ta, Bro? Los. Pasanane rada mudhun tadi. Genano sik. Oh, suwe-suwe ya pinter. Allahumma sholli ala Muhammad. Waduh. Kayak kulino meceli aja nih. Masih cilik ya pelak ngono iki ya wis pecah. Iya. Ayo. Tolong untuk kawan-kawan dibersihkan dulu. Ayo direwangi dhisik dilure. Ayo. Wah iya, wambun nyeluwikan muang tenan. Wah wae. Pites mbak ambun wis diladapan wis.
Jangan tumpuk semua wis. Juga di belakang masih ada dulur lanang Bobo Matati. Oke, mohon mempersiapkan diri. Bobo Matati, monggo ngelaturi enggak wonten panggung pagelaran. Tentunya kering tembang atau lagon Sarip Tambaoso. Semoga monggo dulur lanang Kakang Matati. Inilah Bobo Soleh yang punya pasuruan. Iya. Mohon untuk rekan-rekan atau dulur, sahabat, monggo. Halo. Ya. Allahumma sholli ala Muhammad.
Iyo. Oh. Lo. Iyo. Iyo. Rejo. Sino. What?
Los. Iya ngono wis. Keno wis, ayo. Ayo wis. Podo jake wisan. Lu. Oh, asik. Yup. Ayo. Yoho, Muhammad Salli ala Muhammad. Oh, asik. Lua. Perda. Os. Weh. Ayo. Hati-hati bro. Keliru jaga empuh. Pecah koran ini. Yo. Muhammad Salli ala Muhammad. Oi, yos. Tos Reno. Ayo. Rek. Boys. Iya. Yo, ayo. Lo, wah. Ayo, ayo. Ae. Yos. Awas. Ayo. Lo. Hup. Ayo ngono wis. Bengi-bengi wis gak tabuhan. Pegel jare. Waduh. Heeh. Lo gotok. Kate subuh napa cidor iki wis. Nyawer oleh cak langsungan. Oleh ngantem kene. Monggo. Sawer. Langsung wis. Ojo sukan-sukan langsung wis. Sandal iko coplok. Lah, tak urui cek juanter ngene. Tak tambahi ping 20 kas Rio bebas wis. Ayo cak, tane gratisan maneh. Jere mangri kok kurang banter. Wonge kuning. Contohnya waleh, karo amer. Waleh, amer. Anyane seneng ojos RT ini, semangat. Gak rugi tuh RT ini. Ojo iki ini, lincinge iki lho. Iya. Kon males kon ngegetno yo. Iya, get nyimang. Iya nyimang yang nyisi yo, contohnya yo.
Wani, lho te disawerno. Yo kono, keno. Gietno riko nyimpang nyisi ocek ditontok. Ojo iki ne lincinge yo. Lek ngoroi mulai. Yo. Oh, ngene mosok nggoroi. Gietno malah 100 ngene. Rongatus oleh, iku mek 75 yang. Pak RT yang nyawer 50 sing gepuk iku. Jos. Jos Pak RT riko Pak RT. Pak RT semangat riko. Alhamdulillah dengan Pak RT akhir rezekine cena gak bawa dhewe. Pak RW menandi Pak RW. Ya, tak undang aja Pak RW. Aku mewakili RW 6 kok aku yang ngono. Pak RW. Dan temenan ah. Nggih lek wetenge senep. Oh nggih. Cek. Antemane mek klutik. Lah sejel ambek anteman kena blak ngono ta. Lega ta. Aduh, nek rada plek ngono lah ambek anteman kok iso jelek ngono ta. Ayo nanti Pak RW ambek Bapak Adil, Bapak Sony nanti. Iki lho. Delur. Loh, kepuan gak apa-apa munggah. Gak wani kon mulih ta lho gak wani kok. Hah? Oh iya. Terus sing ate dikepuk. Lu. Siapa? Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo Mas Adim. Ayo. Lah, iki lho. Gepuk oleh tapi nyawer. Bola. Lah ya ngono. Mari gantian aku. Iya nyawer. Duh, ya nyawer lah. Lek rene gak nyawer ya mulya ae. Lho iya ta. Lho. Banterno gak apa-apa. Menilai senep tak tambanane kok nang omah. Lah iki lho. Get. Isini-sini kan. Oh iya. Rokokmu delen, rokokmu delen. Getno. Getno wis. Lho, ya apa sih? Getno wis. Get. Pelek ngono lho. Meneh iki wis ora ana isan ngene-ngene iki wis ora ana meneh. Aduh, lah iki Pak Degu iki terus apa iki Pak Degu? Nyawer mang. Gietno yo. Iki yo wong Pasuruan situk nek. Gietno wis sawero aja sukan-sukanan wis. Setengah koleng-koleng titik gietno. Aja nanggung wis. Los gak rewel, tepakno yo. Iya wis. Wis. Awas. 100 aja nek kurangi, 100%. Bayar wah lega rek. Sik 80 tapi. Sikile sembujung malih. Lah. Iya ta. Riko jamu alkohol iki jamu ndok. Ayo, get. Bayar kok seneng.